Cepet suwe-suwe. Kulo dereng. Gong sapa nih? Loh, dereng mulai susun. Nyapa? Sing disebut kula iki. Alhamdulillah. Awet. Wong poso tapi lali terus paham niku boten batal posone tapi dimaaf terus rampune eling melih dilanjutke kanthi sempurna. Jika ada masalah, jika ada orang yang lupa tapi terus makan tapi makannya itu berlebihan atau sudah banyak, maka ada dua pendapat. Yang pertama adalah pendapatnya Imam Rafi'i mengatakan bahwa Rafi'i ini puasanya tidak sah, dikatakan disamakan dengan sholat karena lupa secara berlebihan itu ada kejadian langka. Yang kedua, pendapat yang kedua adalah pendapatnya Imam Nawawi mengatakan bahwa tidak batal dikarenakan puasa tidak dapat disamakan dengan sholat. Jika di dalam sholat ada, dikarenakan di dalam sholat itu ada gerakan atau ucapan-ucapan yang dapat mengingatkan kita terhadap saat sholat, maka puasa tidak dapat disamakan dengan sholat. Terusnya, jika ada orang yang puasa tapi tidak tahu bahwa makan dan minum itu membatalkan puasa, maka jika orang itu baru masuk Islam dan lingkungannya itu jauh dari ulama, maka dimaafkan. Puasanya tidak batal. Yang hal-hal yang membatalkan sholat yang kedua adalah jima. Jima di sini disamakan dengan keluarnya mani secara sengaja. Jadi meskipun baru masuk sedikit, baru masuk pala saja, itu sudah membatalkan puasa. Tapi jika sang pelaku ini lupa bahwa ia sedang berpuasa, maka tidak batal. Sudah diam, maka tidak batal berpuasanya. Yang ketiga adalah muntah dengan sengaja. Yang dimaksud muntah adalah mengeluarkan barang yang ada di dalam mulut ini lewat tenggorokan, dan batasnya adalah tenggorokan yang di tengah. Jika tidak disengaja maka tidak batal. Seterusnya adalah yang membatalkan puasa adalah lupanya atau tidak mengetahuinya waktu, tidak diperbolehkannya makan dan minum dan hal-hal yang membatalkan puasa. Ini bagi orang yang berpuasa ini sangat diwajibkan untuk mengetahui waktu tersebut, dikarenakan nanti dikhawatirkan saat dia sedang niat dan waktu sudah menunjukkan bahwa itu adalah waktu yang dilarangnya hal-hal yang membatalkan puasa, maka puasa orang tersebut tidak sah. Atau saat dia sudah berbuka tetapi belum masuk waktu berbuka, maka puasa orang tersebut juga tidak sah. Terusnya hal-hal yang membatalkan puasa ada 10. Yang pertama adalah memasukkannya barang-barang itu ke dalam tubuh, baik perut maupun lewat kepala. Yang kedua, memasukkannya obat lewat 2 jalan. Yang ketiga, haid. Yang keempat, muntah, haid, nifas, gila dan mutlak. Karena puasa itu selain menjalankan rukun dan syarat, juga meninggalkan hal-hal yang dapat membatalkan puasa. Kamu? Baik, Bang.
Bismillahirrahmanirrahim. Perusahaan sendiri ini perkara bab mangan. Niki tentang perkara bab mangan, nek boten disengaja nek lali niku boten batal, tapi ulama niku kan khilaf nek menurut Imam Rafi'i nek kathah tur pas poso niku dari batal, soalnya kan niku jadi langkah. Nek sing Imam Nawawi niku tidak batal walaupun pun kathah sing dimaem. Mergi poso niku mboten saged dipadani oleh sholat, soalnya sholat itu kan kedah giling-giling akwal, afal, nek poso kan mboten. Terus sing batalne poso niku antara lain muntah dengan disengaja. Terus istimta biadihi Istimna karo istimta beda. istimta alam enak. Istimta monani. Niku metune mani ataupun jima niku tetap batal semua. Nek disengaja. Nek metune mani niki ada dua jenis dan keduanya membatalkan dengan tangan sendiri atau dengan tangan lain. Terus yang membatalkan puasa niku ada 10. Yang pertama memasukkan sesuatu ke dalam dari luar ke dalam, baik melalui perut atau melalui kepala. Yang kedua memasukkan obat atau apapun dari sabila ini dalam loro. Terus muntah dengan disengaja, haid nifas, edan, haid muntah. Nek umpami enten tiyang poso tapi mboten ngerti nek sampane poso niku mboten angsal maem, niku nek hukume bagi tiyang mualaf sing nembe mboten Islam niku mboten masalah, soalnya nembe. Terus sing kalih utawa niku tiyang niku uripe teng Ngawi alas. Yo ngawi lho, yo liyane ngawi lho. Teng Ngawi alas kowe nggih pelosok itu mboten batal. Tapi nek mboten nggih mboten. Mbah Madiun bangga batal. Awan-awan poso kuat. Wes. Iya, Mbak. Tapi ringkasan kula bisa ambil. Ndak muni ya, muni. Es dereng ngono lho, Mbak. Aku kowe kok gak ngerti gak oleh muni. Iya. Muni dereng ngono lho kok enak. Ndak muni ya, muni ya. Lafaz puasa dari segi bahasa yaitu artinya menahan. Lafaz puasa dari segi syariat yaitu menahan dari sesuatu yang khusus yang melakukannya itu orang-orang yang tertentu di waktu-waktu yang khusus dan dengan syarat-syarat tertentu. Syarat wajib puasa ada 3 yaitu Islam, balik, dan ihsan. Puasa wajib itu ada 2 yaitu puasa Ramadan dan puasa Nadar. Jika ada orang yang tidak mampu berpuasa, yaitu orang tua atau orang yang sudah sakit, maka dikenai kafarah. Jika orang itu kaya, maka membayar 1 mud per harinya. Tapi jika orang itu miskin atau belum mampu, maka menunggu dulu sampai orang tersebut mampu. Mungkin pada saat akhir bulan Ramadan melakukan zakat, maka mampu tersebut dikenai kafarat puasa. Terus wajib atau fardu rukunnya puasa itu ada 2. Yang pertama niat, yang kedua menahan dari makan, minum, jima. Gak oleh misuh barang, Mas. Sopo kok sing iso ya? Waktunya puasa itu waktu niat itu pada saat selesai ba'da maghrib sampai sebelum subuh. Niat harus dilakukan karena ada hadis
hati no coba batin. Maka dari hati dan nafas maka sah. Yang membatalkan puasa yaitu makan minum walaupun hanya sedikit dan sengaja. Terus yang membatalkan puasa yang lain yaitu memasukkan suatu barang dari luar ke dalam dari lubang yaitu mulut, hidung, telinga. Mulut, hidung, telinga. Gak usah sebutnya sing isor-isor ora usah. Kenapa? Lalu yang membatalkan puasa yang lain makan dengan sengaja, terus memasukkan sesuatu ke lubang telinga. Jika memakai celak, memakai tetes mata itu tidak batal. Jika disuntik terus infus juga tidak batal karena tidak memasukkan ke lubang yang membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa yang lain yaitu apabila menelan ludah yang masih di mulut. Terus jika menelan ludah yang sudah keluar, baik ludah sendiri atau orang lain maka batal. Di mulut. Lalu jika gusi kita berdarah, itu kan najis, terus sampai ketelan, itu membatalkan puasa. Cara mensucikannya yaitu berkumur dengan biasa saja. Jika berkumur dengan terlalu kencang sampai masuk ke lubang tenggorokan, maka itu batal. Jika ada pisau menancap ke karena tidak batal, tapi jika ada pisau menancap ke perut sampai menembus ke dalam maka batal. Lalu jika makan disengaja batal. Jika makan dengan porsi yang banyak maka ada dua pendapat. Yang pertama yaitu pendapatnya Imam Rafi'i, karena jika makan sedikit itu saja batal. Seperti halnya kita berkata 1-3 kata dalam sholat itu tidak batal karena sedikit. Tapi jika kita berkata sampai melebihi 3 kata itu membatalkan puasa. Lalu menurut Imam Nawawi, jika makan dan minum secara tidak sengaja walaupun banyak itu tidak batal karena umumnya hadis tentang makan dan minum tidak disengaja saat berpuasa. Ibaratkan saat kita sholat jika makan dan minum saat sholat tidak disengaja itu kan jarang terjadi. Tetapi jika kita makan dan minum saat berpuasa itu sering terjadi. Yang membatalkan puasa yang lain yaitu onani sama istimta dengan Onani Istimta yo nani. Dengan tidak sengaja itu dengan sengaja. Jika tidak disengaja itu tidak batal. Seperti halnya makan dan minum saat berpuasa itu tidak disengaja. Terus muntah dengan sengaja itu batal. Tapi jika kita muntah dengan tidak sengaja karena sakit itu tidak batal. Kita perlu mengetahui waktu-waktu untuk membatalkan puasa. Waktu tapi kira waktu ngono ta ae. Waktu kapane? Mengetahui waktu-waktu kapan fajar, kapan maghrib. Karena kenapa? Agar kita mengetahui kapan kita diperbolehkan berbuka, terus kapan kita diperbolehkan untuk niat, kapan diperbolehkan
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah. Wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa anta alaina wa auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakati fid dharain. Amin. Wahtaroza. Ya dah. Iftar. Al-iftar. Wa wajhul iftar utawi wajahe batal. Utawi wajahe batal. Iku annal maksuda sak temene kang den maksud al-a'dhama kang agung minal jima'i saking jima iku al-injalu ngetokake mani. Fa idza haruma nalikane haram apa al-jima'u jima' wa aftara lan batal sapa man bila injalin lan tanpa injal kana mongko ana apa al-injalu metu mani iku aula luwih utama bidzalika kan mengkono-mengkono batalake poso. Wahtaroza lan jabake sapa Syekh Syekh bil mubasyarati lan dawuh mubasyarah. Basyarah nandangi. Amma saking perkara idza anzala nalikane injal to metu mani sapa man. Bil fikri kelawan ngangen-ngangen to mikir-mikir aw ikhtilami to ngipi. Wala khilafalan ora ana khilaf iku maujud ana sak temene man iku la yuftiru. Ora batal sapa man. Bidzalika kan mengkono-mengkono injal apa idza anjala bil fikri aw ikhtilami. Wada'alan ngaku-ngaku sapa ba'duhum sebagiane ulama al ijma' ing ijma' fakat ulama ala zalika ngatas mengkon-mengkono la yuftiru ora batal. Iki bahas onani ya. Jadi mubasyarah iki maksud onani pancen berusaha ditokne. Ndalek ora berusaha dalam arti ora ditandangi men metu nglamun bayangne ya. Tanpa menyentuh sama sekali lah ya. Iki kok sampai metu mani gak batal. Jadi mubasyarah niku ana sing maknane bersentuhan kulit ya mubasyarah dalam arti aja demek tenan. Ana sing arane nandangi ditandangi berusaha ditokne. Lah iki metune tapi ora bin mubasyarah. Apa kuwi? Nglamun bayangne pitik, bayangne anu. Ngipi ora batal tanpa ada khilaf. Wa ammal baqa'u an wa aman liqa'an apun utahe bersih minal haidhi saking haid wan nifas lan nifas. Bersih itu dalam arti ora dalam keadaan haid, ora dalam keadaan nifas. Iku fakot nakola. Mongko teman-teman nukil mindah sapa Nawawi Imam Nawawi al-ijma'i ijma' ala anna sihata shaumi ing atase sak temene sae poso iku mutawaqqifatun dadi kandhek ala faqdima ing atase sepine haid karo nifas. Ala faqdima ing atase sepine haid karo nifas. Walau toro'a mongko lamun tumeka apa haid karo nifas fi asna'i shaumi ing dalem tengahe poso batola mongko batal apa shaum. Wa kadzalan kaya mengkono batal lau toro'a lamun teka apa jununun udan edan auridatun utawa merutat batola mengko batal apa saum poso lil khuruji krana metu an ahliyatil ibadati saking sifat ahli ibadah walau tara alamun anyar teka utawa tumeka apa ihmaun ayang nudira mengko den tingali itu jangan-angen dhisik. Ini staghraqa lamun ngentekake apa ihma jami'an nahari ing sekabehane awan faliasihu mongko ana ta sah apa saumuhu posone man amlau ta ora al azharu ta kaul kang luwih jelas iku ana sak temene man iku in afaqa lamun waras apa man filah dadi ing dalem sedilut
minan nahari saking awan sokha mongko sah apa poso. Sokha mongko sah apa saum wa illa lan lamun ora afaqo fala mongko ora sah. Fala mongko ora sah. Ini. Saiki masalah haid karo nifas. Syaratnya poso maneh niku kan syarat saya poso ya kudu ora haid utawa ya kudu ora nifas, kudu suci. Lah kok di tengah-tengah poso jane isuk suci, sore karek bar ngasar karek maghribe kok haid. Iki posone batal. Suci suku suci dadak sore jar dhuwur nglairne akhire metu jarane nifas batal. Padha karo edan. Nggih. Isuk waras bar dhuwur kok edan batal. Ngerti edan ya? Ilang akale. Tapi lek ayanen beda. Ayanen beda karo edan. Nek ndeleming dhewe edan iki batal bos. Ayanen ngene, lek ayanene mulai subuh, mulai subuh nganti maghrib kok ayanen terus blas ora waras blas. Iki posone gak sah. Sebab gak berakal sama sekali. Nggih. Kok awan sempat waras, meskipun sedelu baru kumat maneh nganti maghrib iku sah. Paham? Nggih. Lek ayanen bedane ngono. Lek edan iku meskipun sedelu tetap batal. Ya sing duwe penyakit edan-edan iki akeh. Ayanan beda lah, ayanan kan gak edan. Ya. Walau nama lamun turu sapa man jami'an nahari ing sekabehane awan. Hal yasiku mongko ana ta sah apa saumuhu posone man. Kila den jauhake la ora kal ihmangi kaya ayan. Wasahihu utai kaul kang sahih iku ana usak temene naum turu imeng. Naum iku layal zuru ora mbayani apa naum. Dibakoi ahliyatil khitabi krana tetepe sifat ahli den khitabi. Den khitabi niku kena patrapan hukum. Walau nama lamun turu sapa man jami'an nahari ing sekabehane awan. Illalah dotan angin sedelut dadi meleke kok sedelut tok fa innahu mongko sak temene naum iku la yaduru ora mbayani apa naum. Ittifaqi kelawan mufakate ulama. Wator wuridai utawi tekane murtad iku mubtilun batalake lil khuruji krana metu an ahliyatil ibadati saking ahli sifat ahli ibadah wallahu a'lam. Dadi emang kaya haid karo nifas nyapa batal sebab wong sing haid karo nifas iki wong sing ora ketatrapan ora diarani wong sing ahli ibadah. Mulane ya gak oleh poso, gak oleh salat karo bojone ya ora oleh kumpul. Gak ahli ibadah, wudu ya ora sah. Mulane posone batal. Padha karo murtad. Murtad iku gak diarani wong sing ahli ibadah, maksudnya gak kesifatan wong sing ahli ibadah. Sebab apa wong murtad niku wudune ya ora sah, sembarang-barang salat tambah ora sah. Kono ngarane kok poso awan kok murtad. Posone batal. Meskipun baru balik Islam sempat putus. Jadi kan kudune mulai awal nganti akhir kudu Islam terus nek putus nang tengah padha mbek edan. Awal edan meskipun kok sadurunge magrib dek waras neh tetep batal. Kon mangan aja iki. Ya. Tapi lek turu beda. Dadi mulai subuh batang nganti magrib. Turune posone sak turune sah. Apa maneh kok sempat ngelilir salat bar salat turunah luwih sah. Lah salate piye? Lah lek gak tangi blas ya salate dikodoni. Tapi posone poso iki dibahas posone. Salate wajib ngodoni ora salate bablas ya ora. Dibahas posone. Itu masalah batal atau ora iki lek turu gak. Tapi lek salat tetep kewajiban salat. Ora tangi Pak berarti kudu dikodoni.
Kok wis tangi, waya salat wis tangi kok turu neh dosa. Ya ta? Ya wis mesti wayahe salat tangi jan. Dek ares-aresan turu neh akhir entek wektune dosa iki. Kecuali nek gak tangi blas. Ya, kuwi sampai wektune entek gak dosa. Tapi kudu tetep ngodon. Jenenge undur turu. Undur turu. Wis digugah niku kudu tangi wis rekek wit. Berarti tangi. Kok turu neh dosa iki. Iya. Kowe barang ya. Lho kok kula nggo tangi. Bar kadang mlungker neh kok. Bar subuh mlungker neh. Jegek kok jastok. Tugas nyapu masjid ora kopen blas. Mun ringo sitok iki. Ngomongi gak pisan pindho. Kalih dosa iki. Balik. Sapu ah? Nggih. Ya ora disapu. Tak adu-aduan bojomu elek wis. Mandi tenan gitu aku kuwi. Titanono ya, titanono Sunanjar sampean. Elek gak gelem tobat, elek tenan bojo. Nyapu masjid iki kan dadi mahari widodari. Lah widodari moh ae. Kira kan wis niat aku tak bojo elek-elekan tak ngono. Kowe lek ngaji lek ngentan beh kan enek kanisul masajid apa iki mahrul khuril airin kansul masajid. Mahar widodari ki nyaponi masjid. Kowe kon grek mahar angel lek bojomu berarti. Tetanono wit, tetanono. Ya, sok elek datang undang aku. Roki aku ndongani. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ya, iki apa iso batalne kok. Mas iki kancane sapa? Apa? Dalu putih Mas? Oh Kincang. Sing sabar yang ngaji wae cacahe. Ya sing ngene iki. Iki lho lakone stok. Wah, ngene lho Pak Maling. Gus gampang ngomongnya ayam Gus. Ngrasani wong elek iki gak apa-apa kan? Nah. Carane ben liyane hati-hati. Tobat tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabbu lan den sunatake fis shaumi ing dalem poso apa salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Iki sunah-sunahe poso, enek telu. Pertama takjilul fitri, age-age buka. Gak sah gaya kuat. Iya. Wa takhirus suhuri lan ngakhirake sahur, lek sahur kon akhir-akhir. Tapi ya aja sampai subuh. Wa tarkul hajri iki dirungokne. Lan ninggal omong ala utawa ninggal elek minal kalami saking omongan. Omongan elek ya misuh barang kuwi. Jelas kuwi misuh kuwi omongan sing elek sokeh. Jadi ora enek ulama mengatakan misuh niku termasuk kalam sing apik. Ki sunah. Ya, jane wajib. Wajib jane sebab apa? Ngomong elek iki ngilangne pahalane poso. Cengengesan bareng. Iya, cengengesan wis bringosen. Cilik ya duwe jenggot. Telu tok, sakjane ya ora telu tok akeh Kang mesine ya. Tapi iki intine ya sing intine sing luwih ditekanke nggone telu iki. Yusannu dan sunatake li shaimi mari wong kang poso apa ajula yento agi-agi sapa shaim alfitra ing buka, mokel atau buka maksudnya. Inda tahaqquqi guru bisamsi nalikane nyata surupe srengenge. Lek wis nyata surupe srengenge yakin malah ndang agi-agi buka. Dibatalne posone. Liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yazalu ora wis-wis sapa annasu menungso iku bi khairin kelawan kebagusan ma ajjalu selagine agi-agi temane iki masdariyah manane selagine agi-agi
Aki iki cepet-cepet sapa nas al-fitra ing buka. Wong niku buka niku malah oleh kebaikan sing akeh terus menerus. Ndang buka. Cara arek salat niki paling ora ngombe dhisik. Arek kadan ngombe dhisik. Nggih. Ngombe dibatalne seret lagi adan. Gak samangan kesuwen. Penting dibatalne dhisik. Kene ora ya, Mamangan dhisik, sik rokokan dhisik lagi adan. Iya. Ya ini kok adan. Liqaulihi wis wa rawahu riwayat ing hadis sapa Saikhani Bukhari Muslim. Wa yukrahu lan den makruhake lahu maring man atau shaim apa atakhiru ngakhirake buka. In qasada lamun nejo sapa man zalika mengkono-mengkono takhir. Wa ra'ala nikotake sapa man annafihi sak temene iku tetep ing dalem takhir apa fadilatan ana keutamaan. Qalahu dawuh ing in qasada dzalika sapa Syafi'i Imam Syafi'i fil ummi ing dalam kitab wa illa lamun ora in qasada fala mongko ora yukrahu fala baksa mongko ora ana bahaya ku maujud bi lan takhir wala yustahabbu lan ora den sunahake apa takhir. Dadi lek malah diakhirne iki makruh. Tapi ngakhirne iki ana catatan, dhek beranggapan lek bukane saya suwi niku ganjarane saya akeh. Posoku suwi ta, ngantek ngisak ta. Niki malah makruh, dhek lek duwe keyakinan dengan diakhirkan malah oleh keutamaan. Gak oleh. Jadi sengaja diakhirne karena berkeyakinan lek akhir niki luwih apik. Gak wae. Tapi lek gak duwe sengaja ngono, dadi nyapa kok gak akhir pancen ra enek sing digawe buka. Ya. Iki gak apa-apa. Maksudnya gak makruh. Utawa dhek ya gak beranggapan lek kuwi ngakhirne kuwi apik. Ya ngenteni terteran jelas gak enek sing ngeteri. Ya wis, kan jeding ae. Waqat rawalan teman-teman ngriwayatake sapa Ibnu Hibban bi isnadin kelan sanad sahihin kang sahih. Ana usah temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza kana. Nalikane ana sapa Kanjeng Nabi iku iman wong kang poso. Lam yusolli mongko ora salat maghrib sapa Kanjeng Nabi. Hatta yukta sehingga den tekani sapa Kanjeng Nabi biru topin kelawan kurma teles. Au ma'in utawa banyu. Payak kulu mongko dahar sapa Kanjeng Nabi au yasrabu utawa ngunjuk sapa Kanjeng Nabi. Wa idza kana nalikane ana sapa Kanjeng Nabi iku fisita ing dalem wektu sitak apa rendeng. Nggih. Lam yusolli mongko ora salat sapa Kanjeng Nabi hatta nak tiyahu sehingga nekake sapa kita utawa ingsun ing Kanjeng Nabi pitamrin kelawan kurma au ma'in utawa banyu. Dadi iki hadis Kanjeng Nabi niku lek poso lek buka di apa iki ora tau salat maghrib lagi buka gak. Buka dhisik lagi salat. Bukane tapi ya kurma, lek gak kurma ya banyu. Dadi cukup ngembatalne dhisik baru lagi salat. Dadi ora malah wargi lagi salat. Wa yustahabbu lan den sunatake nek Ramadan iki traweh niku sing gare aras-arasan niku weteng kuwaregen. Weteng kuwaregen niku abot iki traweh. Tapi kowe lek gak traweh malah bahaya. Dadi di antara fungsine traweh niku dinggi ngejur makanan bukamu. Tenan. Dadi lek malah waregen kok malah gak traweh, iki malah berbahaya. Maksudnya malah menimbulkan penyakit. Dinggi traweh akhirnya ajur. Dadi ndang enteng. Malah ora traweh alasannya apa iki wetengi kewaregen iku malah anu bagi malah ora apik ning awak. Tidak dari segi kesehatan traweh niku yo dingge ngejur mangan buka sebab lumrahe wong lek buka niku mesti melebihi makan biasa. Ya wis ngono kuwi. Kolak pangan. Engko anek teko nah ya dipangan, gorengan teko ya dipangan.
Bar ngisak iku enek takjil neh ya diuntal neh ya. Jane sahur niku urung luwe tapi yo krana enek pangan neh. Ngono isuk niku wis nglumpuk niki engko nggih buka. Ada ci isuk wis mikir buka. Ditakjil, bener-bener. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jambu lek poso malah gak kok berwoh padahal poso. Apa-apa isuke diincang-incang. Malah gak poso niki aman. Wa yustahabulan den sunahake apa ayuftira yen to buka sapa man ala tamrin ing atase kurma. Wa ilalan lan ora ana tamer, lek ora enek tamer, fa alamain mongko ing atase banyu. Ya sing apik niku buka kurma. Ya engko lek enek kurma banyu. Di hadisin krana anane hadis. Wa di anna khulwah lan sak temene manis. Ya minuman manis-manis iku yukawi iso nguwatake apa khulwa wal ma'ulan sak temene wal ma'alan sak temene banyu iku yutahiru iso nyuceni apa mak. Tidak manis-manis iku bentang kekuatane jebule banyu niku ben suci. Wa qala lan dawuh sapa Royani Imam Royani, kurma mesti niki sing dianjurne niki mesti ana keistimewaan iki. Illam yajid namun ora nemu sapa man atamra ing kurma ya fa'ala khulwin monggo ing atase manis-manis kola teh. Di ana sauma krana sak temene poso iku yang kusu. Ya utawa yung gisu iku ngurangi apa saum albasara ing peningal. Wa tamra lan sak temene kurma iku yarudu balekake apa tamran basar. Dadi wong poso niku mripate gak pate awas. Lek mbok pangani kurma awas maneh. Fal khulwu mongko utawi manisan iku fi maknahu tetep ing dalem maknane tamer. Nah khulwu niku padha karo tamer. Wa ing kana lamun ana sapa man iku bi Makkah ing dalem Mekah fala ma'i zamzamin mongko ing atase banyu zam-zam. Lah nek Mekah sunahe malah gawe banyu zam-zam ya fadilah akeh dhewe. Kala dawuh sapa Khadijah Husain wal aula utai kang le utama fi zamanina ing dalem zaman kita iku ayuftira yen to mokel sapa man to buka sapa man alamahin ing atase banyu yakhuduhu kang ngalap sapa man ing mak bikafi kelan epek-epek man minan nahri saking kali di annahu krana sak temene mak nahrin wi iku abatul wa adoh ani subhati saking subhat ki diritani zaman kita pada waktu iki zaman kitab Khadijah Husain pirang atus tahun wisan. Wong sing poso niku paling apik bukane banyu kali. Dijikuk nggawe tangan gak oleh nggawe jibor. Dadi medun ning kono jikuk ngene. Syukur-syukur mbok kokon. Kokopi makruh ya ngombene asu. Jikuk ya ta. Sebab iku wis selamat saka subhat. Tapi nggawe ciduk-ciduk iku rong karuan halal ya. Itu jika kata jangan kita. Ben wong tak omongane cacah iki saiki wis anu ngedoy subhat. Poso ora usah dikae takjilan, arep ngombe banyu kali. Lah lek gawe banyu sanyu, kuwi sanyune kuwi dhewe campur subhat barang. Iki nyedote. Ya sempale selamat banyu kali utawa udan ndangak mangat. Selamat. Aku tak malah subhat saya daerah apa-apa. Kowe lho ben dadi kiai tenanan kok. Ngombene banyu kali ya. Bukane banyu kali. Mangane suket-suket kuwi halal. Kala dawuh sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam syarah kitab Muhadzab. Iki dawuh Syekh Khadijah Husain. Dadi sing paling utama zaman saiki niku banyu kali. Gak enek subhat tapi ya kuwi diciduk karo tangane, gak lengge ciduk. Ma utawi perkara qalahu kang dawuh sapa Imam Royani ya Mang. Imam Royani karo Imam sapa Imam? Khadijah Husain. Iku sadun langka mukhalifun tur nulayani lil hadis maring hadis. Iki
sing apa sing gawe manis-manisan karo banyu kali langka niku. Sing hadise ya kurma gitu. Kone. Wa amma istibabu ta'khiri sahuri anapun utawi kesunatane ngakhirake sahur iku fa fil hadis mongko tetep ing dalem hadis inna ta'khira ki hadise inna ta'khirul suhuri sak temene ngakhirake sahur iku min sunanil mursalina saking pira-pira kesunane pira-pira rasul ngakhirne sahur iku kesunan sebab nabi sing poso gak Kanjeng Nabi tok. Nabi-nabi mbiyen ya do poso. Ndawi lek sahur di akhir. Rawahum riwayatake ing hadis sapa Ibnu Hibban fi sahihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Hibban. Wa fil hadis lan ing dalam hadis ayatun halih maneh. Ana usah temen Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi. La yazalu rawis-wis sapa umat ingsun iku bi khairin tetep ing dalam bagusan. Ma'ad jalu ing dalem selagine agi-agi sapa umati al-fitra ing mokel utawa ing buka wa akharu lan ngakhirake sapa umati as-suhura ing sahur. Iki dawuh iki ambane kene terusane sing atus dhuwurmu. Lah iki umati lan dhuwur meng anas ta ya katane. Umatku iku tetep dalam kebaikan selama ndang cepet-cepet buka lan lek sahur di akhir ini. Ora usah gaya kuat, kadang ora gelem sahur bareng. Tangi sajane tapi aras-aras mangan ra sahur. Ya, sunate sahur meskipun sahurmu cuma ngombe banyu tok, diniati sahur dadi sahur. Ya. Utawa sahurmu umpamane gak gelem ngakhirne jam 10 mbok niati sahur ya ora apa-apa. Sahur. Diniati sahur aku sesuk poso. Tapi sing apik panggah di akhir. Rawahum riwayat ing hadis sapa Imam Ahmad fi musnadi ing dalam kitab musnate Imam Ahmad. Wa li anna fi takhirihi sak temene iku tetep ing dalam ngakhirake sahur apa hikmatan ana faedah masru'iyatihi apa hikmata masru'iyatihi ana faedah den lakokake takhiru sahur. Wa yautai hikmah iku ataqawi ngalap kekuatan alal ibadati ngatasi ibadah wa Allah. Dadi hikmah nyapa sahur kok kon akhir niki nek sahur akhir niku luwih kuat kangge poso daripada sing sahure gaya-gaya awal. Luwih kuat sebab cek warep jelas e. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam lan weruh sapa sira anna istihbabas sahuri sak temene den sunahake sahur iku mujmaun alaih. Iku mujmaun den mufakati apa alaihi takhiru sahur. Sahur iku sunah sing wis disepakati ulama. Jadi semua ulama mengatakan sahur iku sunah. Wa yahsulu lan hasil apa sahur. Biqalilil akli kelawan segidhike mangan. Wa bil ma'ilan kelawan banyu. Riman saiti utawa ngombe banyu dinati sahur hasil. Fi sahihi Ibnu Hibban. Iku tetap yang dalam kitab Sahih Ibnu Haddan. Tasakharu walau bi jur'atin ma'in. Tasakharu sahur sira kabeh walau bi jur'atin ma'in kelawan sak cegokane banyu. Dadi ngombe sak cegokan ku wis oleh fadilah sahur. Wa zakarolan nutur zalika mengkono-mengkono yahsulu hasil sahur meng sapa Nawawi Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ing dalam Syarih Kitab Muhadzab. Wayat khululan masuk apa waktu sahuri waktune sahur. Binisfil laili kelawan separuh bengi. Dadi mulai oleh sahur niku lek wis jam 12 munggah ya. Jam 10 mulai. Dadi mulai separuh wengi. Ya. Bengi kan 12 jam. Ya sedina kan berarti 12 bagi loro kapan wis. Mulai separuh yang kedua kuwi mulai masuk waktu sahur. Wa dzakarahu nutur ing yadkhulu waktu sahur sapa ar-Rafi Imam Rafi'i fi akhir kitabil iman ing dalam akhir kitab kang nerangake iman. Wa lam lan weruh sapa sira annas shaima satemen kang poso
iku ya ta'aqadu dadi kukuh fi haqi ing dalem hake shaim apa sauru lisanihi njaga lesane shaim sangkeme dijaga kan anil kadibi saking goroh wal ghibati lan ngrasani wal misu lan misuh Betul-betul misuh. kene gonamu iya kita ora lengkap nggih wajib wong ngapusi kuwi kan ora poso dosa apa maneh dalam keadaan poso dosane luwih gedhe nek ngrasani iki ora poso wis dosa apa dalam keadaan poso luwih gedhe iya ngel itu misuh niku ora poso dosa poso luwih gedhe apa maneh misuh ning jero masjid yalah luwih gedhe nek dadi apa iki fadilah niku ya anak sing berhubungan karo tempat, yang berhubungan karo waktu. Dosa niku ya nek sing berhubungan karo tempat karo waktu. Maksudnya lek waktu-waktu iki fadilah iku tambah gede. Waktu-waktu iki dosane tambah gede. Ngaji nang masjid kok cengengesan, dosa. Lek gak nang masjid gak patek apa-apa, nang masjid luwih dosa maneh. Pane misuh. Masjid. Dosane 10 kali lipat iso. Kayak Ramadan niku ya, Ramadan iki sing sering diomong niku pahala berlipat ganda. Dosa ya berlipat ganda. Bengi ya ngono. Nggih. Maksiat bengi karo awan, luwih gedhe dosa lek bengi. Sebab bengi niku waktune ibadah kok panggah maksiat ae. Lah awan kan karuan sik wong musuh mong keluyuran. Sabar, Bang. Sabar, lare nunjukiku. Ya ngono kuwi pancen ya. Wa ghairi dzalika lan yane mengkono-mengkono kadzib karo ghibah. Jadi dalam arti saliyane kadzib karo ghibah iki akeh dosa sing berhubungan karo cangkem. Minal umuri saking pira-pira perkara al muharramati kang den haramake. Ya, ngomong elek. Ngomong wis rasa-rasan jelas ya, ngapusi jelas, ngomong elek. Misuh niku gak kudu misuhi wong lho, misuhi watu, misuhi kayu, misuhi kewan iku ya dosa. Ya, anak pitik dipuwi-suwi to, antemi ra cangkeme karo ngomel iki ya dosa. Nggih. Malah iki carane menunjukkan wong iki lek goblok banget. Wis ngerti pitik gak njawa diseneni dibisui. Iki ning kitab anu Sulam Taufik ya ada termasuk dosane cangkem. Kayu watu kesandung watune ditutuki dibisui niki. Fa fi sahihil Bukhari lan iku tetep ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari. Gila. Man utahe sapane wong iku lam yadak ora ninggal sapa man qala zuri ing ucapan goroh wal amala lan ing amal bihi kelawan zur falaisa mengko ora ana iku lillahi tetep kedhi Allah apa hajatun hajat fi ayyada ayyan to ninggal sapa man to amahu ing panganane man wa syarabahu lan ombenane man wa fil hadis lan iku dalam hadis rubba shaimin pirang-pirang wong kang poso laisa ora ana iku lahu tetep kedue shaim min siyamihi saking posone shaim illa juu angin duwe apa ilal juu angin duwe warba qaimin lan akeh wong kang salat bengi ibadah bengi laisa ora ana iku lahu tetep kedue qaim min qiyamihi saking ibadah bengine qaim illa syaharu apa illa syaharu angin melek. Dadi wong niku lek gak iso ninggal omongan sing elek. Niki posone ya dadi dhek ninggal mangan, ninggal ngombe niku ya gak enek hajat Gusti Allah gak butuh. Dalam arti ra enek faedah. Wong tahajud ya ngono. Akeh wong tahajud melek bengi tapi ternyata ora oleh apa-apa. Jadi perlu diilmoni. Ngaji barang niki ya perlu diilmoni. Ketoke ngaji ora oleh apa-apa. Akeh. Perlu diilmoni ya. Maksudnya piye carane.
Yang gak sia-sia. Ngaji terus susul aku. Rawahu riwayat hadis sapa Hakim Imam Hakim. Qala dawu sapa Hakim annahu sak temene hadis iku ala syartil Bukhari tetep ing atase syarate Imam Bukhari. Wali annal kalama lan sak temene ngomong apa iki? Al hajra kang ala, el fahsya tegese ala iku yuhbitu iso nglebur apa kalamul hajra as-sawaba ing ganjaran. Nggih, sebab ngomongan sing elek iki lho, iku ngilangne pahala. Waqat syarahan teman-teman jelasake bidzalika kan mengkon-mengkon yuhbitu sapa al-Mawardi Imam Mawardi war Royani lan Imam Royani. Wallahu a'lam.